Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awful kaila idza kiltum wazinu bil qisthasil mustaqim. Dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ayat meniko dipun sebut badane masalah yatim. Tiang dagang umumipun barang sing didol niku kadang-kadang barang sing ruput taker. Onten barang sing didol niku ruput timbang. Makai diterus ke piyambak. Ono sing barang mau rupa meteran, kaya kain, kayu, ya. Niku meteran, tanah, meteran. Niku pun diatur nang Al-Qur'an. Tapi carane sangat singkat. Wa aufu lan nepatono siro. Nyampurnakno siro. Al kaila ing taker. Barang sing ditaker napa mawon. Beras, gula. Kadang-kadang sak mangke niku lisah lengo. Lengo niku nggih sak niki takeran. Iku nek naker sing sampurna, istilah Jawa kudus, sing anget. Anget niku bahasa kudus kanggo bangsa taker. Sing anget. Anget berarti tepat utawa dipunjuli sithik niku anget. Engko nek disudha sithik lengarane adem. Dadi anget karo adem masalah taker. Lah nek ana bahasa istilah niku mboten usah dipadoni. Wis ngono iku bahasane. Lah sing dereng ngerti ya takon-takon belajar. Lah sak mangke urusan taker ya timbang niku pun radimatis mergo ana aturan pemerintah. Nah, kados beras-beras niku sing aturan pemerintah sampun wonten karungan. Niku timbangane matis. Jaman nek kula cilik niku nek tuku beras, ramene rak mekakat antara pembeli karo penjual. Ditaker. Mana sing pembeli gontakere dhuwurku dipitek mengisor. Engko sing nak sing tuku lagek noleh sing kene dijondilno. Ora menar ngono ku nganti jam-jaman. Tukune meng rong taker tok. Niku rumiyin saniki pun mboten enten. Pun do percaya. Ya. Ketimbang niku rumiyin wonten niku. Lah niki Quran pun maringi garis nek naker sing tepat wa aufu ku asale cara Jawa nuhono sira, cara Jawa kudus nepatono sira nek naker sing pas. Wazinu lan nimbango sira nek bangsa ditimbang. Bil qistasil mustaqimi kelawan timbangan sing jejeg. Biasane ana narnyane kok.
nggon sing ditimbang karo nggon sing bandul. Niku rejeki cilik ya geger nggon sing bandul niku. Sing nggon tak kere nggon sing timbangan sing nggon dibarange. Niku sadurunge wis diweki apa-apa nek isore ngoten niku. Pirang gram niku to. Dibanduli niki lah sing nggon bandul, bandule ora dicikuk-cikuk. Ngoten niku nggih ana. Ya. Oh, meng untung sithik ngono, tapi ping pirang-pirang pancen. Tapi nek saiki cara ngono wis ra payu, ora wis ra ana. Wong tuku gula ya wis terus karek jikuk wis plastikan. Nah, saniki pun sae. Wazinu bil qistasil mustaqim. Terus meteran dol kain. Biasane nek tukune meteran iku nek ngedoli kaine iku dikencengno, tarik kenceng. Nek ngedoli, tapi nek tuku dikendokno. Niku riyen. Saniki pun boten enten. Carane pis-pisan, sak pis-pis ana teko pabrik. Ah, biasane wis teko pabrik ukurane ukuran tepat. Nah. Dadi sampean mangke sampean teruske dhewe urusan taker, urusan timbang, meteran lan lah sanes-sanesipun. Saniki pun iku sing tepat aja nganti nyolong timbang, nyolong taker. Dalika utai mengkono-mengkono nepati taker. Timbangan sing jejek iku khairun luwe bagus. Wa ahsanulan luwe bagus apane takwila tembe pungkasane. Piye tegese untuk ganjaran. Mulane wong dodolan satu ganjaran pirang-pirang. Pengenane pun kula terangake. Mbut gawe tapi di sini ganjaran-ganjaran tok. Medal saking griya badhe teng toko, teng pasar, dodolan lan liya-liyane. Ajaran ulangane jeng Nabi diperagakno. Metu kolawang bismillah tawakkaltu alallah la haula wala quwata illa billah ngeling ring Allah sing perlu dipasrai ngakoni ora ana daya kekuatan kanggo ibadah daya kekuatan nyingkiri maksiat kejaba hasil kanthi pitulungane Allah. Pernyataane teni pernyataan sing bagus banget. Apa kok bagus? Ngrumangsani awake iki wong apes. Wong ngrumangsani awake pak apes niku bagus. Sebab napa? Ngakui dawuh Quran. Wa khuliqal insanu dhaifa. Manusaku ciptaan-ciptaan apes. Barang jeladrenane manusa ni barang sing lemes. Apes, apes wong lemes. Dadi ngakoni awake iki lemes. Terus diolah digawe dening Allah macem-macem. Prosese mulai darah sekumpal, daging sekumpal, dadi balung nom, sandangi daging. Niki. Terus ono kekuatan. Ono kekuatan. Ngata niki, kedah yakin sing paring kekuatan ku Gusti Allah. Sewaktu-waktu mendadak kekuatan dijikuk dening Allah, ora usah jam-jaman. Menitan piye stroke. Nek stroke ngene iku iki bahasa saiki
duduk niku. Terus lemes. Nah wis lemes sembarangane lemes. Amun iki sembarangane lemes ngoten niku kedah ampun paham. Napane lho kok leren takon kaya wong ra isanan ngono. Sembarangane lemes. Ngoten iki. Ya. Ini kisah cilik-cilik tidak paham orang paham lelah kamu mesti cilik kok lucu malah ini cilik paham lucu nah ini kisahnya sembarangan ini lemes wakulikal insanu do'ifa mulanya ojo kemaki uang niku nek ngakoni lemes ngakoni apes nyuwun kekuatan datang Allah. Carane ngoten. Kula niku tertarik dungane Bu Fatimah nalika badhe tindak haji. Sangat tertarik. Bu Fatimah niku anake jeng Nabi. Jeng Nabi utama utamane makhluk sak donya. Niku badhe tindak haji lindungo. Allahumma inni kuntu zalilatan fa'izzani wa kuntu faqiratan fa'aghnini wa kuntu dha'ifatan faqawwini. Ya, donga nek saged cara Arab, sae cara Arab. Ga iso cara Arab, bahasa Indonesia. Kaisa bahasa Indonesia, cara Jawa. Cara Jawa jika paham, dungo dikempit. Dungo walane pemerintah sinaone buku haji kempit. Ya Allah Gusti, dungo sing kula kempit sampan tampi ngono wae. Jarane dungo kempitan. Oh. Penak. Dia ora usah ribut. Lah sing secara Arab, cara Arab. Nah, ini wong haji ku kepenakno. Ora kudu diapalno dungane. Nek santri-santri ora usah ngapalno wis iso. Nah niki. Allahumma inni kuntu zalilatan ya Allah Gusti dalam nika tiyang ino. Tuh. Niki, anake jeneng Nabi, mana sing anake mboten Kanjeng Nabi. Atas kula jenengan. Fa'izzani mugi panjenengan mulia ake. Dalam tiang ino panjenengan paringi kamulian. Nek mesti maringi Gusti Allah mesti luar biasa. Ini rahasiane. Wa inni kunu faqiratan. Fa'agnini dalam ini tiang pekir Gusti panjenengan paringi kecekapan. Wa inni kuntu dha'ifatan dalam tiang apes Gusti. Fa'qawwini panjenengan paringi kekiatan. Itu ngosin sangat mepet tenan. Mepet menyerah 100%. Nek wis ngene iki Gusti Allah pasti mernahno. Lho kok iso muni pasti? Ah, sampean kedah takon niku. Kok iso muni pasti? Ah, Gusti Allah wis dawuh nang Quran. Surat Al-Baqarah juz 2. Fadzkuruni azkurkum. Washkuruli wala takfurun. Mulane kula nek munal pasti niku nek maknani dawe Allah. Kula mboten nate ngangge insyaallah. Fadzkuruni kowe eling aku. Azkurkum, aku kok eling kowe. Angger kowe eling aku eling kowe. Kalimate sangat singkat. Piye pengertiane? Nek kowe eling aku tak pernah no. Mafhume nek kowe lali karo aku tak jarno. Piye ngene iku? Lah teng ngriki niki lho, mulane mlajari Quran, ndung Quran diwaca bahasa Indonesiane ndung paham tenan, ora ngandel aku ku.
saestu mboten ngantel. Masane ning Quran diwaca terjemahane diwaca ndung iso tenang kok kepinuk. Niki lho lakek fazkurune azkurkum. Nek kowe eling aku eling kowe. Nek kowe eling aku tak pernahno. Nek kowe lali karo aku tak jarno. Oh, iki. Piye tekes elingku? Kowe ku sapa? Aku ki sapa? Nah, iki. Gusti Allah Khalik, pencipta. Manusa makhluk sing diciptakno. Sing gawe karo sing digawe sipate mesti dhewe. Sing gawe kuwasa, sing digawe apes. Sing gawe sugih, sing digawe pekir. Sing gawe alim, sing digawe bodho. Aja nandingi. Iki fadkurune azkurkum. Anggo kowe nandingi aku, tak tumpes. Jadi manusia sugiya kaya ngapa aja mloto. Rasa kaya ngapa aja maki, aja kemaki. Nek mloto diarani wanasiya khalqah. Cah lali wetone. Dalil-dalil mestine pun sampean apalke, cuma dununge sing kadang-kadang ngonten sing pun pirsa ana sing dereng pirsa. Dadi lali wetore iku wa nasiya khalqah. Surat Yasin. Ah, Gusti Allah secara umum ngendika al-kibriya uridai sombongku sifatku. Faman naza'ani fihi kosom tuhu sing rebut sipaku tak tumpes. Nah, tengri kita fadkuruni azkurkum. Lalu itu sifi Fatimah, dungane kaya ngono. Nah, barang ino, nek wis dimulya ake Gusti Allah. Wong mulya tunduk. Kula wangsuli malih barang ino nek wis dimulyakake Gusti Allah. Wong mulya tunduk. Contone, carane ngaten mangke tadi kepenak to. Contone Hajar Aswad. Santri-santri wis paham Hajar watu, Aswad ireng. Watu ireng. Niki sing sampi sang sampun tindak haji dari umrah pirsa. Hajar Aswad niku teng arahe tengene Ka'bah pojok wetan kidul. Pojok wetan kidul. Karo lawang Ka'bah kira-kira karo tengah meter. Lha kok kira-kira mergo mboten kula mboten ngukur. Kira-kira. Jadi ku Hajar Aswad dicucupi sekehe wong sing ikhram sing sempat nyucup. Sing sempat nyucup. Wong sing ikhram terus tawaf. Iku sing sempat nyucup do nyucup andri. Kanjeng Nabi piyambak mulya-mulyane wong sak jagat nyucup. Aja dikira jeneng Nabi karo Hajar Aswad utama Hajar Aswad mboten. Utama jeneng Nabi pisan-pisan. Lah kene kok jeneng Nabi sing nyucup ya mergo ana perintah. Nganti Sayyidina Umar wong keras. Sayyidina Umar ku wong keras. Ape nyucup pula lan ngunani-ngunani dikek. Lah iku wong keras. Niki wong keras, sampean nenitani wong keras, sampean tuturi. Leren ngunani-ngunani sampean dikit, tapi hanut. Niki wong keras. Niki. Lah keras kaya ngapa, anggar sing nganggo aturan, iso dipimpin. Sing paling payah ku, wong keras. Gak gelem nganggo peraturan, payahnya. Piye, tumpes. Sayyidina Umar keras, keras. Apa nyucup ku ngunani-ngunani dikit. Ya Hajar.
Inni a'lamu annaka hajarun la tanfa' wa la tadur. Walau la anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk. Waktu Hajar Aswad itu dikandit. Jak ngomong. Jak ngomong benda mati kena. Dalil Sayyidina Umar. Loh, kono kepenak eper. Hei waktu. Aku ngerti. Nek ke waktu. Ora ana manfaate, ora madarati. Wah, aku ora reti dhewe jeneng Nabi nyucup kuwi ngono. Aku mah nyucup. Tapi nyucup. Lho. Lah iki dawene wong keras. Ini hadise teng Bulughul Maram. Lah, niki. Kecak ngomong wong mati. Barang mati, isa-isa. Lah, niki. Lah mergo watu Hajar Aswad dimulyakke Gusti Allah, wong mulya-mulya do nyucup. Aja-aja sampean luru watu kali, sampean dekek tengene jemboke omahe jenengan. Terus wong-wong kok nyucup, mah. Ah nek ngene ya gelem, sing gelem nyucup 1 juta. Niku sing dimulyakno ora watune. Aja keliru, 1 juta ne. Oh ya. Mbok menawa tak umumne nak masjid kene. Wah, niki. Niki carane. Lah iku ana wong sing keblabasan. Kula ngaji Quran. Ape ngaji Qurane tak cocok. Bareng ngaji rampung tak cucap mana dilingke kanca kula. Quran kok dicucap cucap. Nah gini aku menara. Sing diperintah nyucup kan Hajar Aswad tok. Haliare gak kena dicucup. Ora kena. Dosa. Aku takon. Kowe wis rapi. Durung, ah iku apa aku. Terus jawabane ku kok enteng. Iya re, ayo mlane dipikir-pikir. Wah kowe ku ndake, amuso kowe ra ndake lucu aku lan. Ayem kelane iku. Iki namanya TKU, teknik knockout. Oh. Dari serabi kan paham malah. Iki. Sedajan durung dadi nganten, iku sih paham. Iya. Iku jawaban kula ngoten. Akhire ya, iya, ayo mulane. Ana sing sunat, ya. Ana sing afdol. Oh, ngono bareng afdol iki. Bangsul dateng ayat Quran wa auful kaila. Dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Nah, terus ayat candhaipun masalah sing secara umum. Wala takfulan aja andut sira ma ing barang laisa kang ora ana laka iku keduwe sira bi kelawan ma ilmun apa kaweruh. Kowe aja ngikuti barang sing kowe ora reti dhewe. Ngomong-ngomong ora reti muni ngerti aja. Ora krungu, muni krungu. Aja. Mulane nek cerita. Nek gak ngerti dhewe, sampean awali omongan sampean, ceritane. Ngoten. Nek sampean le ngerti mau sebab dikandani si fulan. Kandane kancaku. Ngoten. Nek saiki berita surat kabar undine ngene. Aku mau ngrungokno TV ana berita ngene. Dadi ora ngawur. Niki. Bisa dituntut niki. Ora reti muni ngerti, ora krungu muni krungu. Tuntutan. Mereka sing atas-atas. Nek jenengan ngerti dhewe, aku mau ngerti dhewe. Malah aku melu-melu nulungi. Ana becak ketabrak truk. Ana becak ketabrak truk.
ora bocah takon tahu cerita dengan aku. Wonten becak tabrakan kalih truk. Aku takon, kok kendel sing becak wanita tabrakan karo mboten becake ditabrak truk. Lho malah ngono. Malah wong njajan kok. Niku namine ora tabrakan. Lane ana becak tabrakan karo truk. Aku takon, kok kendel becake. Ketemu sing becak njajan wedang becake dikunduran truk piyek. Ya beneran nek becak karo truk piyek iku. Nek becak karo truk truke piyek. Ah iku aku sing aku perlu takon iku. Iku truk beduk dandang apa? Mesti kono. Nah, carane. Saket truk beduk dandang tabrak becak truke piyek. Iki ngomong kedah teliti ngoten. Nah, belajar mantek. Belajar mantek itu teliti. Ana kene diterangake inna sam'a sak temene pengrungu wal basara lan peningal wal fuada lan pikiran asale makna fuada ati ya pikiran kullu ulaika utai sekabehane mengkono pengrungu penglihatan isi hati fuada ati karena iku ana apa kululaika anhu saking barang kang dirungokake mas ula iku dituntut besok diminta bertanggung jawabane pasti pasti ampun insyaallah pasti sampean ngomong napa wonten catetane sing nyateti malaikat sing juru pencatat dalile mayal fidu ming qaulin illa ladaihi raqibut atid. Sesuatu yang terlontar dari mulut pasti dicatat oleh malaikat raqib atid. Bangsa apik napa bangsa elek ana catetane kabeh. Lek manusa wis kaya ngene ngerti yan yakin mesti ngati-ngati. Balane nek nglakoni kaapian kados jenengan teng masjid iktikaf ngeten malaikat ribute nene lho ribut nyateti mulai setengah papat niku takane sik iktikaf iktikaf ben ngantuk niku sik entuk ganjaran teng rek-rek sik iktikaf terus teken mulane setengah papat nganti jam 6 rong jam setengah teken deh iktikaf terus nah terus gawa tesbih tertulis gawa tesbih tesbih diubah no diubah no nabi zikir maca selawat teken terus ini kebalikan hal catatan ini besok nah akhirat menentukan nah, kadang-kadang manusia sing ora nabi ora rasul mesti tahu salah. Ampun insyaallah. Manusa sing ora nabi ora rasul pasti nyandang salah, pasti, pasti. Kok wali pasti, Kanjeng Nabi ngendika. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Kabeh anak Adam nyandang salah. Apike wong salah, tobat. Amulane Kanjeng Nabi mulang Bu Aisyah nek ape sare kon maca istighfar. Agar arep sare maca istighfar. Malah nalika istighfar ku Siti Aisyah astagfirullah adzim mandek. Dilengno Aisyah. Kene maca istighfar aja ngono. Aja istighfar mbok empek dhewe. Wis pundi? Sing sambungane wong mukmin sak jagat. Lho. Carane bungane wong mukmin sak jagat wis pundi? Nek maca istighfar kok aja astagfirullahalazim maca ngono. Astagfirullahalazim li wali walidayya wali jami'il muslimin wal muslimah. Wong Islam sak jagat jalukno ngapura. Dadi do bunga.
Kau nak bisingono turu. Niki carane Kanjeng Nabi mulang. Niki tengene kitab Riyadhus Shalihin mangke sampean delok tengene syarae Dalilul Falihin. Mangke wonten keterangane. Jadi agar Arab sare istighfar. Jadi carane sampean niki teliti. Mangke payan jenengan sedok badane sare langsung swarga. Ora neraka, aku neraka wong tobat. Aku ora nek diterima, iya. Nek diterima malah kosong. Nek diterima, kabeh ku ora nek diterima. Oh, niki carane. Dadi tangi turu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma matana wa ilan nusyur. Wis disyukuri, tangi turu, ape tutupan diistighfari. Muka bendina aku mesti. Ranggoli dosa aku mesti. Luwe-luwe sing di TV. Sampai mukir-mukir aku lho. Malaikat kan nyatetin. Niki. Terus kadang kita urip nang ngene alam TV kok. Adik dengono TV kok. Aku cilik ana radio. Ora ana TV ne radio siji ora pidhato ngene ku. Wong sak kampung moro kabeh. Engko sing di radio siji tok iku. Nek kula cilik niku. Terus ring prapatan ngono. Melu-melu ngrungokno ngono tok. Iki carane. Saiki saben omah kadang-kadang omah siji ku TV-ne 5. Ora, ndak WC siji. Sing brai niku, sing brai. Wong telepone ana sing nak WC kok. Telepone. Telepon nak WC ana. Nek saniki HP. Iku carane kaya ngene. Iki besok kabeh dituntut niki. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tuntut. Dadi pendengar, penglihatan, ya, hati dituntut kabeh. Apa dari onderdil pengrungu, penglihatan, hati. Terus masalah awak. Iki dibiji. Wala tamshi fil ardi marohalan ojo mlaku-mlaku sira. Fil ardi nak dhuwur bumi maroha haling geleleng. Oh, geleleng ku ana. Maroha ku maknane geleleng. Istilah kula dek cilik yo. Bandul ndas. Ini bahasa niku bahasa. Nek lalu geleleng, wah. Kaya ora ana wong liyane dekne. Iku dilarang, dilarang. Nah, adi nek mlaku sing sak titahe. Wongku pirang meter gedine. Ya saiku aja nganti gleleng. Ah nek gleleng ku ora asale sak meter malah 2 meter gleleng. Nah iki. Niki dilarang. Aja gleleng. Ah niki asale asbabun nuzul wong kafir-kafir iku nek mlaku do kemakinan gleleng. Wong Islam aja tiru-tiru wong kafir. Nek ngeten iki aja kok licipen aja kok mlaku indi-indi ngono sawale. Ora barbar ngenteni. Dak ngono karepe ora ngono. Mlaku indi-indi mingkus ngono. Mati dak wani lambean. Oh ya lucu niku. Nah iku nyuwen-nyuweni lakon. Ya keliru maneh niki. Nggih, bolane aja keblabasan. Tegese piye bahasa kudus mawon mlaku sak titahe. Oh, le tarane. Lan aja dinggo terus, aku nek dilarai wong. Kempo di nangis iki. Kula mboten ngerti jenengan, ngerti ra. Lucu ya. Nah, bolane mlaku sak titahe aja ngleleng. Ngoten to. Sing dilarang ku glelenge niku. Angleleng iku dadi sipate wong sing tumedhe. Sok gleleng iku. Ngati wani gleleng iku mergo bar untung gedhe. Biasane nek bar untung gedhe kan wani gleleng. Petani nek wis ijo-ijo terus kemuning ngoten niku terus dhewe liwat sawah, wani malang kerik. Oh. Iki. Wani malang kerik mergo parine bakale
ngundoh iki malang kere. Bareng saya esuk diserang tikus, mingkus. Ayolah. Asih manusa ngenten iki lho. Asap anteng toko, batuk toko lari serang kakan mulih ra kena dongleleng. Mulih ngleleng. Barang tuk tengah dalan dicopet, mingkus. Iki carane. Mulane aja ngleleng, tegese piye? Disyukuri boten aturane. Wala tamsi fil ardi maroha. Nanti diterangake. Kowe ngleleng ora pantes. Innaka satamene sliramu lan takhriqa ora bisa mbobol sira al ardo ing bumi. Kowe ku ora iso nerobos bumi ku ndak iso. Ngaten iki ampun lucu. Sakit. Nah anu gawe sumur iku, lho iku cetik sumur iku. Tegese nerobos bumi iku sampean iki terus mlebu terus mate bumi sing pat ngisor. Mboten enten manusa ngoten niku mboten enten. Walan tablughal jibala lan ora bakal njajaki sira ing gunung apane tulan dhuure. Kowe ora iso nglangkai gunung, ndak iso. Niki aja keliru, terus numpak helikopter munggah nandur gunung. Mboten iku mboten nglangkai niku. Sing dimaksud nglangkai sampeyan iki wonge. Mboten enten manusa gedene sak gunung mboten enten. Oh, Gusti Allah niku nek nuturi sak jajake pikire sing dituturi. Sing dituturi manusa. Ya ten wis ora iso nerobos bumi ngerong nganti pol urung tau ana lan dak bakal iso. Niki cara santri nek ana fi'il mudhari' diawali nganggo lan. Iku ora bakal iso nganti kiamat. Ora bakal iso. Manusa nerobos bumi nganti pol ora bakal iso. Lan manusa ora bakal bisa nglangkai gunung. Ora bakal bisa. Terus pasti mulane aja kemaki. Oh, ngono. Mulane aja kemaki. Jadi Gusti Allah nek nuturi rene manusa menurut jajake manusa. Mulane jaman anak menuturi anak. Khatibun nas ala qadri uqulihim. Ngomong rene masyarakat menurut sekadar kekuatan akale. Cacili ya diomongi cara cacili sing nom cara nom wong tuwa cara nom cara wong tuwa makono sak teruse sak jajake. Niki mulang. Kullu zalika utai sekabane mengkono kang katutur godhon tok Qur'ane. Sing dimaksud kang kasebut iku dawuh perintah dawuh larangan sing tunggale kira-kira ana selawe. Lho kok jujuk selawe. Ah sampean itu mulai lafal la taj'al ma'allahi ilahan akhar tumuki wala tamsi fil adhi maraha. Sampean itu larangan karo perintah sama hitung ana selawe. Lah sing terang nek kaya ngene iki biasane mufasir-mufasir sing kekuatane cepat. Akal pikirane cekep. Dadi kulo zalika iki selawe dawuh. Mulai dawuh la taj'al ma'allahi ilahan akhar dumugi dawuh wala tamsi fil ardi maraha. Kana iku ana apa kulo zalika. Iki ana kira asab at limaca sayiatan. Kira asab at. Ana sing maca sayiatan. Ana sing maca sayyuhu. Nek diwaca sayiatan. Kana iku ana apa kulo zalika sayiatan ku perbuatan sing ala inda rabbika ana ing sandinge pangeran ira makruhan khalidib gedinge. Nek digawe sayyuhu karo-karone kira asabat. Kana iku ana apa sayyuhu elee kulo zalika inda rabbika ana ing ngarsane pangeran makruhan iku digedinge tegese ora dipuji.
lakon-lakon sing digedhingi. Lek digedhingi iki ana sing nganti dosa-dosa haram melesete paling-paling makruh. Iki. Lah wis wong kana iku mudzakkar iki kanggo santri. Kok sayiatan? Kok ora sayian? Sayiatan. Ayat ini masalah balaghah sastra bahasa. Kullu dzalika wabeh mau. Wabeh berarti pirang-pirang. Kullu jam'in mu'annas. Sekali bene sing jamak iku bisa digawe mu'annas. Mulane sayiatan ningali arti sing dikandung nane kullu dzalika. Digawe sayiatan. Lho kok makruhan? Kok ora makruhatan? Ah makruhan tidak ada khabare karena kullu dzalika nek didelok lafale mudzakkar. Nek didelok maknane muannas. Oh, ini iki. Iki wis satu ilmu piyambak. Satu ilmu piyambak. Kullu dzalika kana sayyi'uhu, kullu dzalika kana sayyi'atan. Iki bab qiraah sab'ah. Mulane nek maknane Quran mboten ngerti alat-alat sing dienggo nggih kirang sampurna, kirang sampurna. Nek kaya tafsir sinten ini terjemahan bahasa Indonesia iku namung sekedar global nih, namung global. Dalika utek keterangan kang kasebut kabeh mau mimma setengah saking barang auha kang paring wahyu ilaika marang sira rabbuka sapa pangeran ira minal hikmati bayane saking pitutur kabeh mau wahyu jelas saking pangeran diparingake marang seliramu Muhammad la wahyu sing diparingake Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara keseluruhan niku macam tiga. Kula wangsuli wahyu saking Gusti Allah sing diparingake dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wonten macam tiga. Setunggal wahyu sing diparingake Kanjeng Nabi omong dhateng makhluk umat Muhammad. Umum dhateng makhluk umat Muhammad. Yo kanggo Kanjeng Nabi, yo kanggo umate. Contohnya, sholat, zakat, poso, haji, serawungan sing apik lan liyane. Niki wahyu Kanjeng Nabi yang lakoni umbate kan. Niki siji. Nomor kali wahyu sing khusus di Nabi mboten kenging kangge umate. Wonten. Sing khusus di Nabi. Contohnya, antara lain. Kanjeng Nabi tahajud wajib. Umat tahajud sunat. Makanya kadang-kadang ya tahajud, kadang-kadang orang. Orang apa-apa. Umpannya orang wajib. Kanjeng Nabi tahajud wajib. Ini yang khusus Kanjeng Nabi patah. Khusus Kanjeng Nabi. Bonso pernikahan. Kanjeng Nabi diparingi wewenang dening Allah nikah punjul saking sekawan. Para umate khusus sekawan, boten kenging punjul. Lan liyane. Lajeng wonten nomor 3 wahyu. Sing Kanjeng Nabi kenging milih. Kenging kangge pribadi lan kenging kangge umate. Kanjeng Nabi diparingi hak milih kanggo awake ya kena kanggo liyane kena. Contohnya kaya ilmu-ilmu tarekah. Ilmu tarekah niku Kanjeng Nabi ora sekaya sahabat melu tarekah enggak. Deke sing dituding Kanjeng Nabi antarane Abu Bakar Siddiq lan Sayyidina Ali bin Abi Thalib.
ilmu tarekah. Lang ilmu tarekah niku wonten sing muktabarah, ana tarekah sing ora muktabarah. Tarekah muktabarah yaiku tarekah sing diulang saking guru, saka guru, saka guru terus dumugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saka malaikat Jibril saking panjenengane Gusti Allah. Iki tarekah muktabarah. Sanate mutasi. Nek tarekah sing liwat dalan ipen ora tutup jenabi namanya tarekah sing ora muktabarah. Tarekah muktabarah tunggale wonten sekawan dosa sekawan. Ini tarekah muktabarah. Oh, nek wis bab tarekah ya kudu iso nerangno bab tarekah. Iki carane. Lah niku terserah jenabi. Kanjeng Nabi kenging milih. Kenging mulang, kenging boten. Lah sing diulang sing dikersakake. Mulane tenan tarekahku ora kagowo umum. Mulane iki kata sing gak salah paham. Mungko tarekahku perlu diji. Ah wong-wong kok gak ngaji. Nek ora do ngaji kabeh, mulane kula terangake teng ngriki. Kersane jenengan iki dadi masjid menara niku nek ana takon, wis rene takon aku ngono wae. Ora usah ring ado-ado. Kene tak kandhani. Tarekahku apa? Wahyuku macam telu. Siji ana wahyu sing umum kanggo jenabi sak umate. Ana sing wahyu khusus jenabi, ana wahyu sing kanjeng Nabi kena milih. Ngono, dalil ndi? Aku lali. Ngono wae. Gampang. Lho kok lali? Al insan mahalul khata wa nisyan. Ngono. Aku piye? Aku dhewe dak reti. Ayo padha ae ra. Ngake kepenak. Sing penting kok ora tukaran. Niku. Wong kadang-kadang ana sing poso dina Jumat, ana sing poso aja tukaran. Lucu niku. Lapa tukaran. Oh sing ra poso ora tukaran kok. Malah balan. Njajan ku ndelik kok. Ora tukaran boten. Sing ra poso tukaran rame. Sing poso kok tukaran lapa. Oh, ngoten lho. Dadi wong Islam sing rukun, senajan omahe dhewe-dhewe. Gathuk ya ladak gathuk ora apa-apa to lho. Wong aku seneng ngono ya. Wala taj'alna jendati akeh sira kabeh ma Allah sartane Allah ilahan akhara ing pangeran liya. Aja gawe pangeran maneh. Gusti Allah ki pangeran sak hakikine, sak sejatine. Ora ana pangeran kejaba Allah. Sampai golek sapa lho. Ora pantes dadekno pangeran. Ayo sapa sing muni? Wong Gusti Allah nuruti karepe wong sak jagat niku saged. Dalile Allahus Samad. Gusti Allah ku lengkap mah langkep nek baharwani nek mene langkep teko sik nyukupi kebutuhane wong sak jagat. Coba sampai nek nyuci buka lho. Sampai ngitung-ngitung mawon mong buka ngono. Diduh bening, dunuh kendel, kotokan, gulik, kambing. Kabeh ketu ana sing buka rujak kok. Rujak. Masyaallah. Ana sing apa? Gurami. Oh, nek buta gurami, teng gurami, masyaallah. Ora sing es iku macam-macam ana es cau barang ngono ora. Lah sampean nyata dak ndegae nuruti wong sak jagat nek iso. Mamane ana tamu mara, butuh es mboten apa? Sego gandul. Wah, mboten entes sego gandul lah kok ngono iso ra iso ngono kok ngaku pangeran ora iso. Iki. Nek pangeran nak sak jagat keturutan kabeh. No niki. Nganti ana wong sing wis ra diuntu kepengin rujak diparut. Dengane rujak dil manis ngono ku masa. Lah wis ra diuntu, wis ra diuntu ana ora usah rujak-rujakan. Lah piye ya gula didilat ngene ora apa ora. Wis ra diuntu braine rak mekakat lah mboten. Lah wis ra diuntu ngarep-ngarep besok nek wis nak suwarga bakale diuntu maneh ngono wae. Anda tidak nak untuk jual larang. Ini kemauan. Ngarep-ngarep besok. Oh, nasi yang tua-tua kau jangan ngomong rabi ya dah.
Kreketan ya. Ayo mau tuwi ngawang rabi sing dirabekna apa nih lho lho. Ya. Ya ngene iki mesti sing tuwa-tuwa cocok kalih kula lho. Iya lho. Ya. Dadi aja gawe pangeran neh. Fatul ka mongko dicemplungake sira fi jahannam ana ing jahannam maluman hale winada madkhuron hale ditundung saking rahmate Gusti Allah. Summa qala afa asfakum rabbukum bil bani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa kamazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala salatin ta'di salawatin musallin 'alaihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqo haqqo warzunat tiba wa arinal batila batila warzunat sinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.